Monggo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten. Menawi kepareng kula badhe matur. Kula badhe nepangaken. Nami kula Davi Alfitur Yahya. Griya kula Perumahan Sepoko Indah, Buten Siti Mulyo Biman Bantul. Kula saking kelas 12 TITL A. Saking griya dumugi sekolah kirang langkung 7 km. Budal sekolah kula ngginakaken sepeda motor. Karemenan kula yaiku nyanyi lan badminton. Saksampunipun kula sekolah wonten ing SMK Pleret, kula badhe nglajengaken kuliah. Mas Davi, Pak Guru arep takon. Apa pengalamanmu sing menarik nalika sekolah ana ing SMK Pleret? Saged nderek acara wonten ing sekolah. Ngopo kok Mas Davi njupuk jurusan TITL? Critake. Amargi sampun dados niatan kula piyambak lan kalodhangan anggenipun nyambut damel langkung gampil. Cekap Mas. Nyuwun pangapunten menawi atur kula kirang leres. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis gantian Mas.